warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Valerina Novalindai Mas Dwi Saputri, nomor absen 29. Kelas 11 AKL 6. Ing mriki kula ajenge maca geguritan Sang Surya. Sang Surya. Anggitane Valerina Novalindai. Ing mburi siluet godhong, sliramu lirik sipitku. Sang Bagaskara alon-alon miyos saking wetan, lengkowo ngliwati jendela, gawa pangajak. Cahyane anget krasa tekan mulut, menehi sengkuyung kanggo nglakoni pakaryan. Gesang panaku diwiwiti maneh, amarga sliramu prawana bumi iki. Langit rika lumaku liwat, cahyamu padang jinglang, srengenge sumunar padang, kanthi pepadang kuwi. Janwa kebab jiwita. Mekanten maca geguritan saking kula. Menawi enten kalepatan kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.